Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Raden Sosmini. Halo pemirsa, selamat pagi. Ki makne ape mlaku-mlaku pemirsa? Anu, sikile ber lemes. Ki apa nduk kowe? Masak. Mumpung tak masak. Tak delokno sik. Lu anak wedok masak pemirsa, ki makne ape jalan-jalan. Barono apa nyambel ki goreng telur anake. Ayam. Ayam. Ya. Oh, tempe. Terus ora doyan ayam Pak yo. goreng, terus sampai nyambel tomat karo terong. Ki nek nguleng telur jaluane ngono kuwi iki sing di. Sudah masak mbak, Des. Engko nek ide yo aku yo ora masak, kabeh-kabeh dimasak nggo apa to pemirsa. Kok buang-buang anu, masak iki nek selanjutnya nek habis. Lho masak ngene iki wis kanggoku wis piye ta wong desa ya ngene iki apik lho. Wis jos karo kempas krupuke. Wis tuku. Wis tuku. Ayo Mbah, ayo mlaku-mlaku Mbah. Ayame, Mak. Sote. Nah, iki lho ayame tumbas. Dek ini kuwi diungkep. Ungkep Ndengi ora sempat ngungkep terus kene dari kulkas. Ungkep nek jaga-jaga nek dadak ngono pemirsa ngono kuwi. Ya. Wis ngene iki nek ngendho aku wis matoh ngono kuwi. Jos. Wis jos kronyos. Wis mae tak jalan-jalan. Ayo, Kong. Dene mae ape mandi nggo segane wis mateng. Mak niki anggere bar subuh langsung nyolokne sego pemirsa. Mergo apa putune iki ya lho semedul ki sak majikom 1 kilo. Pertama ki esuk 1 kilo ngene iki. Lho kok nek kurang ya sore kadang-kadang iki 2 gelas, kadang-kadang 1 gelas setengah ki tak segane masih tak ngeting kok bendingku sarapan baraji. Tak celuke wong. Baraji tak jake mlaku-mlaku. Ayo mlaku-mlaku yuk. Mbah. Kayak tangi wong. Ayo mlaku-mlaku dulu. Kentole bergak padha ketat. Kamu HP pipis. Tak buka jendela. Kita buka iki lho lawang. Suasana masih pagi sekali. Tuh Pak Yamel kloyene wis uplek-uplek. Open-openane pemirsa lho. Wong iki gak kelamben. Wis mae tak jalan-jalan dhewe barat cicik. Tipis paling dia langsung ngengek. Wong esuk-esuk ki nek tangi ya padha ngono kuwi pemirsa. Wis gak pakai serandal. Nek bar apa-apa bang tak celuki. Timbang-timbang anak wedok kan wis masak. HP ku mak iki nek nyeteng goyang-goyang pemirsa. HP-ne mak nek anu sak atik goyang-goyang. Apa ngajak sapa ya awake dhewe wong baru ya olah-olah. Mbah Kem ya olah-olah. Yo, Mas Haikal apa ya olahraga? Ya, olahraga. Apa entah sekolah ki mbah ni ya mlaku-mlaku kok, Le. Wis tak wates kene wates gerdu. Jane teko pasar ya pemirsa. Ora nggo dhuwit. Wis alon-alon.
Alon-alon wis atus gedhu kene. Wis balik neh, engko pokoke bolak-balik sikile ben lemes. Sikile ben lemes. Nek motone kentole mak niki anu pemirsa ketat. Ayo nek padha olahraga. Mlaku-mlaku ku lho Nis, kentole ber anu ben lemes. Ayo ta. Ayo mlaku-mlaku nduk le. Ayo mlaku-mlaku. Ndi kae lho, ayo ka lho. Apa? Ayo mlaku-mlaku. Ayo do. Kak. Jalan-jalan sendiri, ora apa-apa jalan-jalan sendiri ya. Ki mong nek Mbak Deni masak, mak yo masak ngono kuwi ya. Wis wates kene. Lho ngene iki rasane wis beda make. Dase gak ketok. Wis teko kene lah. Engko nek make mari jalan-jalan, wis puter kene. Lho, lah kae Baraji. Karo Baraji. Aku koetan mang. Ayo lah. Kene lho Mbah awak aku. Ayo kene lho. Wis sandalan rasa sandalan. Iki karo Mbah Raji pemirsa. Heh? Kaki ini sudah. Oh, ngono. Ayo. Iya. Ayo. Ayo jalan-jalan yuk. Ayo jalan-jalan yuk, Mbak Bani yuk. Jalan-jalan yuk. Alon-alon Mbah. Lah kene kan karo nyoting. Wis ngawates gerdu kene ya, Mbah. Aku wates gerdu wis. Mbah ta nandur apa ta? Kembang apa iki? Oh. Ya, ya. Wis ngunduh ana kok e. Ya, ya, kudu teladan. Lah sing ireng-ireng ki apa ki? Apa nih? Sing ireng-ireng ki? Iya. Wis mati? Tak paten. Nandur anyar ngono. Bergur rambatan gini kan. Oh, ya kuwi sing menghasilkan. Ayo balik rene, Pak. Ya, ya. Mlaku-mlaku Yan. Mlaku-mlaku karo Mbah Raji. Aku mau golek cekelan jane nang ngene Isma. Nganggo cekelan kok ora pegel ngono pemirsa. HP-ne mak iki
Tak cekel sithik niki anu pemirsa goyang-goyang ya nek goyang-goyang ya sepurane. Wis diresi pira ku? Ayo. Ayo mlaku-mlaku ya. Ayo Mbah mlaku-mlaku Mbah. Ben anget. Iki lebar lemes. Tunggu sore ente kok. Anyep ke bayani. Oh, jadi. Iya, kuwi dipeke Mbah Mendina. Dikelompokno kok sandi setorno. Padha nandur mbang elang pemirsa. Makne mare randi lemah. Lho delok Mbah kaya teko kono barang kae. Ayo balik ya. Lho pemirsa, kembang telange ya ngene iki. Tapi gak ketok lho. Rupane biru. Lho ngene iki kembang telange. Ini Mbah. Mbah tuh mana? Kembang apa? Kembang apa? Nek gelem nandur ya jane untung. Eh? Jane untung nek gelem nandur wong ra duwe nggon. Sampeyan tuh kembang. Aku itu bobot sih. Lagi dikeki nek gelem wae. Duh, sampe kesandung. Kok banter Wis. nusane. Jagungmu wis piye Mbah Mangun? Jagungmu wis piye? Pang tikus. Gak nanti undol ya pang tikus. Wah, sirep. Lah kuwi enak-enake dipangan. Lah, Neh apa Mbah? Eh? ora. Mangan. Olahraga rong bar kok mangan, lho bar cita kok mangan. Kurang ora. Wo kurang ora. Wo krungku mangan. Topok kupinge. Ayo. Ayo Le, wala. Pintere. Sehate anak kecil kalau apa aja ta. Ayo atar kok ta mamae. Ayo karo Mbah Niyo. Pintere anake. Putune das. Ayo. Dene ra kenal yo. Tengen iki ya kesel. Ayo. Ayo, Mbah, kok sing nyotenge nyetitir kok. Nek gak kenal gak gelem. Iya. Nek gak tau roh, ya mego. Oh. Saya balik nah. Mbah Tro pagi-pagi oleh rezeki. Saya balik nih, kesel, tangannya kesel. Ayo Bah. Apa nanti ngetan ya, ngetan. Tuh, ben Mbah. Nah. Lus enak, emak-emake rasane. Lah karo diobah-obahno ngene. Nanti syutingnya wonge bahagia pemirsa Keri. Wis, lagi ngajak wis ya wis. Aku kang serandal.
Jenenge gak karena Wis apa wis krasa kemeringet. Ya wis beda penak jane gelem bendina ngene ya. Penak ya. Wis amek anu aku. Wis. Aku ya padha pemirsa. Iki awake wis kenan wis penak. Dan nek gelem jalan-jalan bendina no ya awake penak pemirsa. Kadang-kadang neng bentol ketat. Sekali-kali ki ya tinggu mlaku-mlaku. Lah kadang kurtu. Satu, dua, tiga. Mat berembah. Sok-sok ngene pemirsa ya. Menawa padha pegel ndek mangan jangan santen pemirsa ya. Ya orang mangan jangan santen kadang-kadang nek wis tuwek yo ngene iki pemirsa ya. Wis kudune iki sekali-kali ya dulu ngene iki lho ya diobah-obahno. Oka-oka biar jantungnya sehat. Kena pegel-pegel lumrah ngono lho. Ya kan bener sih, Bang. Ndang duduk bau-bana kono. Untuk ngidul sithik aku ya. Ya nyatap aku. Ya. Tangan loro. iya gak iso. Oh. Dek iki Pak Raji iki tangane ape ngene gak iso lho pemirsa, mbalah. Larane ki ora karuan. Alhamdulillah ki kok ya moro-moro ki ya enteng ilang. Ya Mbak ya. Sempat kadung ngene ra iso ki ya. Kabeh ya. Tangan loro kabeh. Iya. Alhamdulillah iso balik, iso ngarit, iso apa-apa. Yo kuwi malah waktu cek iso kerja, tangane ape dingungat ngene iki kangelan lho. Alhamdulillah ya balik kaya semula ya. Terus dhisik pemirsa sering minum jamu pegelinu. Lho, moro-moro ki tangane ya dadi lemes. Kaku ape ngene lho lah. Aku ndek kene iki ya mikir. Kok ya ngene kok ya ora kenek terus piye wong urip. Ije nom lho pemirsa. Iya. Alhamdulillah. Ya ngombe anu. Terus Baraji ki sering dhisik minum jamu pegelinu pemirsa. mari. Lah saiki wis ora mergo wis obat ke dokter dadi ki nek campur-campur kan ya wedi. Alhamdulillah tangane wis iso ngene kabeh kok ya alhamdulillah. Dadi ya wis jarang ngombe jamu-jamu sing ngono kuwi. Soale piye ya wis mari ngono lho ya.
Kentole mak ini mau kuwetat rasane. Wis lemas banget dan iki jalan-jalan sedelo ya alhamdulillah lho rasane ya beda jane ya enak. Dan matan ki pagi-pagi wis putune njaluk mangan ora sego gawe sarapan. Kadang-kadang lagi malah anak wedok wis masak ya dadi jadi jalan-jalan. Mlaku-mlaku di tempat lah mau wis jalan-jalan sono sini kan kalau lemas habis air habis ya beli penak kayak mani mani iki kadang ya padha wis guys kesel Sing oh ya wis pemirsa wis pamit ya Mbah Razis mau nyenyek awake penak. Wah Pak Razis iki ya pemirsa ya cerita sithik iki ya malah dia waktu kerja ki sering kram walah aku yang ndredeg deh biyen iki sering kram tangan iki ora iso ngene-ngene sampai suwi lho. Alhamdulillah rabbil alamin Gusti Allah maringi sehat maringi segala macam ya. Wis kono man yo makne olahraga pamit ae muga-muga dina-dina diparingi sehat waras diparingi rezeki lancar wis makne pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.